Assalatu wassalamu ala sayyidina malana Muhammad wa alihi. Qala sahal marmallah ta'ala wa ala min nafamihi wa bi ulumihi amin. Qala wa kana al-Hasanul Bisri rahimahullahu ta'ala idza balaghahu nalikane tumeka ing Hasan apa ana ahadan setuhune wong suci irtabahu iku ngrasani sapa ahad ing Hasan yursilu mongko utusan sapa Hasan ilahi maring ahad bihadiyatin kelan hadiah wa yaqulu lan ngendika sapa Hasan lahu maring ahad ala lisani rasuli ing atase lisane utusan ngucap balagoni tumeka ing ingsun ya akhi he dulur ingsun annaka sedune sira ahdaita iku ngadihaken sira ilaya maring ingsun hasanatika ing pira-pira kebagusan ira wahia utawi hasanatika biyakinin kelawan yakin a'dhamu iku luweh agung min hadiyati tinimbang saking hadiah ingsun hadhihi iki hadiah. Jadi Imam Hasan al-Bisri itu ketika dhewe iku mendengar, jadi sampai ke beliau nek ana wong ana sijine wong ngrasani. Jadi misalnya Imam Hasan kan jenengan iku dirasani fulan. Ketika beliau mendengar ada seseorang sing ngrasani, iku justru dhewe iku ora muring-muring, malah mengirimkan hadiah kepada orang sing ngrasani dengan menyampaikan ucapan lewat mau lisane wong sing diutus. Jadi iki hadiah ternonik fulan. Engko sampai nek kono sira ngucapo. Jadi ngucapo mewakili ingsun. Jadi ingsun krungu nek sira iki awe hadiah. Nek nggone ingsun beberapa kebagusan sing mbok miliki. Hadiah iki dengan yakin bahwa kebagusanmu sing mbok hadiahkan nek nggone ingsun iku luwih agung daripada hadiah sing tak sampai akan iki. Jadi kenapa beliau mengatakan seperti itu? Mergo ketika ana wong ngrasani orang lain, iku berarti wong sing ngrasani itu padha karo nguwehno kebagusane nenggone wong sing dirasani. Artine wong sing ngrasani iku nanti di akhirat dia akan dituntut untuk jadi membayar kerugiannya wong sing dirasani. Artinya kan karena dia merusak kehormatannya orang lain, kerasani kan dia nanti dituntut oleh Allah Ta'ala karena Allah adil. Allah menuntut dia karena dia merusak kehormatan orang lain, dia harus membayar ganti rugi. Ganti ruginya apa ya? Amal kebagusannya wong sing ngrasani itu diberikan kepada wong sing ngrasani. Jadi mula Imam Hasan itu nek krungu jenengan dirasani fulan, iku beliau ndak muring-muring. Justru fulan itu malah dikirim hadiah. Terus dia pesan kepada utusan sing di perintah ngaturaken hadiah. Jadi kon ngucap aku krungu nek awakmu iku menghadiahkan kebagusanmu nek nggone ingsun
hadiah iki jadi kebagusanmu sing mbok hadiahkan iku lebih besar daripada hadiah iki sing tak aturaken awakmu. Jadi artinya hasanat yang akan diberikan nanti di akhirat iku hasane wong sing ngrasani diberikan nggone wong sing dirasani. Itu sangat berharga sekali. Mergo di saat nanti di akhirat itu kita hanya membutuhkan amal kebagusan. Sementara wong sing ngrasani itu padha karo nguwehno kebagusane ning gone wong sing dirasani minangka ya ganti rugi dia merusak kehormatan orang lain. Jadi mula nek kita iki dirasani wong sebetulnya kita ndak perlu marah-marah. Mergo apa? Kita dirasani wong ku padha karo kita itu diwei hadiah. Kebagusane orang itu akan diberikan wong sing dirasani nanti di akhirat minangka ganti rugine dia merusak kehormatane wong sing dirasani. Iku nek kita memahami kaya pemahaman Imam Hasan Al-Bisri. Jadi kita dirasani wong ku padha karo kita iki diwehi amal bagusnya mereka sing ngrasani. Mulai dirasani ndak usah muring-muring. Sebenarnya kita matur nuwun. Mergo kita dihadiahi kebagusannya orang itu nanti di akhirat. Wa kana Sidi Abdul Aziz Ad-Darini rahimahullah iku idza balaghahu nalikane tumeka ing Abdul Aziz apa anahadan sedune wong suci iktabahu iku ngrasani sapa akad ing Abdul Aziz. Dadi nek dhek iku krungu ana fulan iku ngrasani jenengan. Yadhabu mongko lunga sapa Abdul Aziz ilahi maring akad bidari dalam omai akad. Dadi diparani omai. Wa yaqulu lan ngendika sapa Abdul Aziz lahu maring akad. Dadi diparani ring omai terus dheweke ngucap, "Ya akhi, idulur ingsun malaka ma utawi apa ta suwiji-wiji laka iku tetep kedue sira walidunubi Abdul Azizi lan maring pira-pira dosane Abdul Aziz tatahammaluha khali nanggung sira ing dunub. Jadi parani fulan kaya apa kowe kok gelem nanggung dosane Abdul Aziz sing dosane akeh. Jadi artine wong ngrasani itu berarti padha karo dheweke iku melok ngewangi nanggung dosane wong sing dirasani. Jadi artinya kan ketika dia itu ngerasani orang lain, maka dia harus membayar ganti rugi yaitu hasanah yang dimiliki ketika ana ing dunya. Nek hasanah entek dia harus melu jadi artinya dosane wong sing dirasani itu akan diambil sesuai dengan ngerasani ini dibebankan kepada wong sing ngerasani. Iki mila dadi abdale koyo opo kok gelem melok nanggung dosaku. Wa kana Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu taala yaqulu iku ngendika sapa Umar iyaka becik wadiya sira an tuqa bila yen to bandingi sira man ing wong zalama kakangani ngaya sapa man lengani ngaya bisabin kelawan misui au satmin uta tegese misoi au wiridalika wadzalika utawi ika iya ka antuqa bila iku annahu sedune ahad yadlimuka iku ngani ngoyo sapa akad ing sira marotan kelawan saambalan fatasiru mongko dadi sira dadi iku tal anuhu nglaknati sira ing akad wa tastimuhu lan misui sira ing akad kulama tazakkarta sak mongso-mongso eling sira fala allahu masyaallah kulama tazakkarta fi'lahu ing penggawene akad hatta tastawfiya sehingga amrih nuhoni sira bidzalika kelawan ika tal anhu wa tastimuhu
haqqaka ing khaira wa yasiru lan dadi alaika iku melarat ing atase sira ba'da dalika ba'dane ika tastaufi bidzalika haqqaka at-tabuata ing tagihan ing ditagih. Jadi Umar bin Abdul Aziz ini seorang amir yang jadi zuhud dan ahlul war'i. Beliau mengatakan iyyaka an tuqabila man dolamaka. Jadi sira wediyo saking bandingi wong sing ngani ngoyo ning gone awak ira dengan misoi atau yang lain. Jadi artinya nek siraku dingani ngoyo orang lain. Apakah dingoyo hartane dijiku atau dingani ngoyo kehormatane dirasani dielek-elek kan dingani ngoyo kehormatane. Jadi nek sira dingani ngoyo oleh orang lain. Apakah dingani ngoyo kehormatane iku dirasani? Iku ojo bandingi, artinya ndak usah mbok wales. Gak usah mbok wales, mbok pisoi, mbok rasani itu ndak usah. Jadi lebih baik kita meneng. Kenapa? Mergo ketika ono wong sing ngani ngoyo ni awakmu satu kali misalnya, kowe satu kali dirasani fulan, kok terus kowe nggak terima? Lah nggak terima kok biasanya wong kan nek wis emosi, itu kan males, nglaknati, ngelek-ngelek wong sing ngrasani, bahkan sewaktu-waktu sira eling apa yang dilakukan oleh dolim sira misoi. Jadi artinya nalika kowe dielingno, oh fulan niku ngelek-ngelek awakmu, terus gak trimo, terus genten mbok wales, mbok rasani, mbok pisoi. Iku bisa juga lemu males misui itu wis imbang karo le dolim bahkan lebih. Artinya nek misalnya ketika saking gelane atimu setiap kue eling nek dirasani fulan, kue terus miso-miso nungguni fulan, kok kesempatan lain eling maneh miso-miso maneh, itu bisa jadi zalime fulan iku imbang karo le mung ngrasani bahkan lebih. Artinya nek le kita males nglaknati itu lebih banyak, itu justru nanti di akhirat kita ditagih oleh wong sing dolimi awakmu. Jadi artinya wong lumrah itu ketika tahu didolimi oleh orang lain, itu kadang saking gotope kan le males iku beberapa kali. Jadi misalnya dipisoi wong sepisan, le males kadang ping 10. Jadi kan berarti nek misoi ping sepisan lemu males ping 10. Jadi sing songo ini justru Anda akan hutang dengan orang itu dan nanti akan menjadi tanggung jawabmu di akhirat. Jadi maka kita harus hati-hati. Jadi nek misalnya wong lumrah ketika dipisoi wong, dielek-elek wong, itu kan emosi. Lah kalau emosi itu tidak terkendali, kadang le males itu berlipat kali. Nah kelebihan ini nantinya akan jadi tanggung jawab kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kana al-Fudail bin Iyadin lan ana sapa Fudail bin Iyad rahimahullah taala yaqulu iku ngendika sapa Fudail fakihatul qurra'i utawi fakihatul qurra. Jadi cara makna kuna iku apa? Jadi fakihatul qurra utawi nyamiane wong kang alim. Jadi fakihah itu apa? Jadi makanan ringan. Jadi cara wong kuno ki lemane nyamiane utawa gayemane itu gampangane utawi gayemane qurra wong kang alim biada zaman dalam zaman al-ghibatu iku ngrasani. Jadi artinya wis dadi gayemane utawa nyamiane
wong alim di zaman sekarang, zamannya Imam Asy'arani iku hibah. Artinya hibah itu seakan-akan menjadi makanan ringan. Artinya kan ketika kita ikut jagung, itu kan biasanya kita sambil makan makanan ringan. Jadi Imam Asy'arani jadi di zaman sekarang ini, nek kura iku jagung, iku sing dadi nyamiane, dadi gayemane ngerasani kura yang lain. Wa tangki subadihim lan wa tangki subadihim lan netepaken sifat kurangi setengah kura badun ing setengah khaufan krono are kuatir ayak luar yen to ngungkuli kono sapa ta'zu sakna akranihim ing tingkae pira-pira generasine utawa pantarane kura wis tahiru lan masyhur jadi khaufan krono are kuatir ayak luar yento luhur apa saknu ne ayak luar yento luhur apa saknu akronihim apa tingkae pira-pira generasine utawa pantarane kura wis tahiru lan masyhur sapa akron bil ilmi kelawan ilmu wa zudi lan zud wal warilan bahu reksa dunahum ora kura. Jadi artinya, jadi sudah di zaman Imam Asy'arani kan sekitar tahun 900 Hijri. Jadi sampai sekarang mungkin sudah 500 tahun. Itu sudah muncul qurra itu sing dadi gayemane. Dadi nyamiane ketika jagung. Iku ngrasani. Artinya ngerasani qurra yang lain. Bahkan sok jadi merendahkan orang lain. Mereka khawatir nek qurra lain itu dia ngungkuli nonggone ulama yang lain bil ilmi wa zuhdi wal war'i. Jadi artinya gampangnya penyakiti wong alim di zaman akhir itu ngerasani orang alim yang lain atau merendahkan martabate alim yang lain. Mereka khawatir nek orang lain itu ngungkuli dheweke. Jadi artinya kan ya wong sing ora oleh pitulunge Allah ketika wong itu merasa alim, merasa duwe pengaruh. Itu ketika muncul orang lain foto-foto alim, foto duwe pesantren, itu nek gak selamat kan misalnya yang lain itu jadi dilem, itu dia tidak terima. Jadi dia elek-elek. Mereka apa khawatir nek yang lain itu dia akan lebih tinggi derajat ilmunya dan sebagainya. Jadi khawatir nek pengaruh yang lain itu ngungkuli DWE. Terus dielek-elek. Itu penyakit wong sing alim ya sing ora oleh pitulunge Allah taala. Jadi mulai di zaman akhir itu terkadang antara Kiai A dan Kiai B niku kadang tidak cocok. Mereka bersaing royoan santri. Jadi kono merendahkan kini merendahkan kono, mereka khawatir dia itu kalah pengaruh. Itu sok terjadi di daerah-daerah. Itu penyakit yang kita harus hindari. Jadi artinya ya memang kita ngaji itu diperintah supaya kita duwe ilmu. Tapi ketika kita ikut jadi orang alim dan terjun di daerah, itu jangan sampai kita itu merasa tersaing dengan orang alim yang lain terus dielek-elek. Itu ya bagaimanapun ghibah ya dosa. Mbok kiai, mbok ora kiai nek jenenge ngrasani wong ya dosa. Dan itu dari Imam Asy'arani itu jadi penyakit, bahkan jadi gayemane qurra. Ini yang kita harus hati-hati. Wa ba'duhum utai setengah qurra ya'alu iku ndadekaken sapa ba'duhum al-ghibata ing ngrasani kal
udmi kaya dene lawuh fitami ing dalam panganan. Bahkan ada di antara mereka qurra itu ghibah itu bagikan lawuh di dalam makan. Artinya makanan itu ndak akan enak nek gak ono lawuh. Artinya qurra itu terkadang ketika jagung iku ndak sedep nek gak ono lawuh rupane kerasani. Jagung itu jadi gayeng ketika kita wis ngerasani, kono ngerasani kene ku jagung menjadi serius. Nah, itu amal balwa. Yang mungkin kita tidak sadar bahwa itu adalah perbuatan dosa. Wa huwa utawi ja'lul ghibati kal udmi iku akhafuhum iku luweh enteng-entengi kura apane isman dusani. Jadi ku dosa yang paling enteng untuk dilakukan. Jadi nglakoni dosa ndak krasa. Iki hibah. Wa kana Ibrahimu benu Adam rahimahullah taala iku min asaddin nasi luwih setengah sange luwih banget-banget manusa apane zajron nyegae lil mutabina maring wong kang padha ngrasani kabeh. Jadi Ibrahim bin Adham itu seorang ulama sing az-zahid al-wari. Dia sangat melarang nenggone wong-wong sing padha ghibah. Dadi nek ana wong ghibah iku dilokno. Jadi ghibah itu memang sudah menjadi penyakit masyarakat seakan-akan orang itu tidak merasa dosa ketika ghibah. Waqad da'ahu lan temen ngundang ing Ibrahim sapa rajulun wong lanang suci maratan ing dalam sijine ambalan ila ta'amihi maring panganane rajul. Artinya diundang untuk walimah, diundang mayoran tanggani. Falamma dhahaba mongko semangsane lunga sapa Ibrahim ilahi maring rajul wajadahu nemu sapa Ibrahim ing rajul yadkuru hali nutur sapa Ibrahim sapa rajul ya rajulan ing wong lanang kang weneh. Dadi kan rajul ay rajulan akhir mergo lafal iku nek di bulan baleni padha nakira sani ghairul awal. Iku kaidah al-masyhur dadi iku dawakan Imam Masyuti summa minal qawaidil mustahirah idza atat nakiratun mukarrarah taghayyara. Nah ono nakirah di bulan baleni taghayyur artine sani bukan awal. Awal bukan sani. Kok rajulan akhir bisuin kelawan Allah. Artinya begitu Ibrahim datang ke rumah yang pengundang, begitu lenggah dijak jagong ngerasani orang lain dengan rasani sing Allah. Pakala mangko ngendika lahu maring rajul sapa Ibrahim bin Adam. Ahduna utawi mongso ingsun binasi kumpul kelawan manusa iku yakuluna iku padha mangan sapa nas al khubza ing roti qabla lahmi sedurunge daging. Wa antum mutai sira kabeh tak kuluna iku mangan sira kabeh al lahma ing daging qabla al khubzi sedurunge mangan roti. Suma kharaja mongko kari-kari metu sapa Ibrahim walam yakul lan ora kersa dahar sapa Ibrahim lahu kedue rajul ta'aman ing panganan. Jadi artinya begitu sampai lagi lumus dira dijak jagung ngrasani wong. Maka Ibrahim mengatakan, nek zamanku kumpul karo wong akeh iku biasanya kan mangan roti dhisik sedurunge mangan daging. Dadi rotine dicokot terus njipuk lawuh daging. Lah kowe iki justru mangan daging dhisik sedurunge mangan roti. Artine kan ghibah itu kan dalam Quran dicontohkan
ayyuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi. Jadi artine ngrasani kosak iku Allah mencontohkan padha karo mangan daginge koncone. Iki sing dikarepaken. Jadi di saat ini aku tekono kene iki justru Anda kayak cara wong akeh. Nek biasanya wong mangan kan dadi rotine sithik dicokot baru dadi ngemek lawuh. Lah iki mongso kowe mangan daging sedurunge mangan roti. Artinya sebelum mangan apa-apa wis mangan daging, artinya mangan dagingnya wong sing dirasani. Jadi ini salah satu jadi apa kesungguhannya Ibrahim di dalam apa melarang ghibah. Jadi sampai diundang walimah begitu teko kok dijak ngerasani langsung. Jadi dia jadi balik ndak kerso mangan walimah. Iki apa saking nemene Ibrahim dalam ingkar terhadap ghibah. Mergo memang ghibah itu dosa yang banyak tidak disadari. Rumasane ndak apa-apa, mergo memang apa jadi ghibah itu jadi penyakit masyarakat. Amal balwa, angger kumpul ya rasane wong. Wa kana lan ana sapa Wahib bin Wardi rahimahullahu taala. Yaqulu iku ngendika sapa Wahab, wallahi demi Allah, latarkul ghibati, yektine utawi tinggal ghibah, tinggal ngerasan. Indi mugi ingsun ahabbu iku luwih kasenengi ilayya maring ingsun minat tasadduqi tinimbang saking sedekah bijabalin kalan sak gunung mindahabin saking emas. Jadi tinggal ghibah iku munggo ingsun luwih seneng tinimbang saking sedekah emas sak gedene gunung. Iki apa nuduhaken betapa apa bahayanya al-ghibah. Mereka yaiku al-ghibah itu jadi ketoke barang sepele tapi itu termasuk jadi dosane agung. Sampai mau Allah menyatakan ayyuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitam fakarihtum. Wa kana Waqi' ibnul Jarrah lan ana sapa Waqi' bin Jarrah rahimahullah taala yaqulu iku ngendika sapa Waqi' min izzatis salamati iku setengah saking kamulyanane selamat minal ghibati saking ngrasani anahu utawi setuhune kelakuan lam yaslam iku ora selamat minha saking ghibah ilal qalilu angin sapa wong kang sithik. Bisa pakai mengatakan salah satu di antara tanda yang menunjukkan betapa mulianya menyelamatkan awak saking ghibah yaitu jarang wong sing selamat saking ghibah kejaba wong sing sithik. Jadi pada umumnya wong ketika serawung karo wong akeh itu tidak akan terselamatkan saking ghibah. Jadi mesti nek wis jagong iku ya nyangkut rono nyangkut rini. Jadi jarang orang yang bisa terselamatkan. Ini menunjukkan bahwa selamat saking ghibah itu sesuatu yang sangat berharga. Wakana Sufyan As-Tsauri rahimahullah taala yaquli ku ngendika sapa Sufyan uzkur becik nutura sira akhoka ing dulur sira ida tawa raita nalikane apa tawa raita iku kaling-kalingan sira anu saking akhoka sira tutur bimis 5 kalawan sepadane suwi-wiji tuhibbu kang demen sira ayat kuraka yen to nutur sapa akhoka ing sira biklan ma idza tawaro nalikane
kaling-kalingan sapa akhoka angka saking sira. Jadi jare dawe Sufyan asale. Sira nutura dulur ira ketika dulur ira itu kalingan. Artinya tidak ada di hadapan awak ira itu kaling-kalingan. Jadi sira nutura dulur ira ketika dulur ira iku ora ana ngarep ira. Kelawan sepadane apa sing mbok senengi ketika dulurmu iku nutur awak ira ketika awak ira sedang tertutup utai gaib saking. Jadi ketika akhoka ya dulur iku gaib saking awak ira. Jadi gampangane nek kancamu itu gaib, jadi kancamu itu tidak ada di hadapan kalian. Maka sira nuturo dulurmu itu dengan sesuatu sing kira-kira kuwi seneng. Nalika awakmu iku ditutur oleh dulurmu ketika dulurmu iku ora ada di ngarep ira. Jadi artinya kan pada umumnya wong iku ketika gampangane dirasani apik itu kan seneng. Nek dirasani elek iku sing gelo. Lah nek misale sira iku kancane pas gaib ora nggone majelismu, maka tuturo dengan penutur sing bagus. Gampang ini lamun mbok rasani rasanono dengan ngerasani sing baik. Jadi padha karo nalika dulurmu tidak ada di hadapanmu kok nutur awakmu dengan nutur sing bagus kan awakmu seneng. Jadi gampangannya wong nek dirasani apik seneng. Begitupun kita supaya ngerasani apik nggone duluri. Jadi itu sampai dirasani elek gelo tapi gani ngerasani elek kepada orang lain. Wa kana Malik bin Dinarin rahimahullahu taala yaqulu iku ngendika sapa Malik kafa wis nyukupi bilmat iklan awa-awan apane isman apa sing kafa ala yakuna yen ta ora ana sapa mar'i sholihan iku wong kang bagus. Sumaya jadi sumangka kari-kari lungguh sapa mar'i fil majalis ing dalam pira-pira panggonan lungguh wa yaqau lan ngrasani sapa rajul fi irdi sholihina ing dalam kehormatane wong kang bagus-bagus kabeh. Jadi cukup mungguh uliye ndadekno dosane seseorang ketika orang itu orang yang tidak bagus. Jadi wong biasa-biasa. Terus ketika lungguh nenggone majelis manapun dia itu seneng kerasani wong sing bagus. Jadi awak iku ndak bagus tapi ketika lungguh karo wae senengane ngrasani wong sing apik. Nek ana wong apik dirasani dielek-elek. Itu cukup mungguh oleh numbahaken maring. Jadi nek kita iki merasa ora wong sing apik ya aja ngrasani aja ngelek-ngelek wong sing apik. Semakala waktu ila Zuhri.